Diskon. Iya, Pak, gak ngene. Kok adane Aduh. Pak, sret nek ngene tok, Pak. Ya Allah. Cerita nang Pak Jon. Allah. Aduh. Mau terusan nangis. Aduh. Dhisik sik hormat iso jel mlakune tegese Apa? ya ambek wis hampir lah diturno, wis hampir teko anu. Ora guys wis hampir. Ambek Mutesek. Ini berarti setan ya? Hah? Apa sih awak gede? Gak pegawean. Buat terus pinter sakit pun anak. Aduh. Terus apa kalau ngomongnya iku lho ngono meneng keserimpet ibune. Kak. Hah? Hak. Tukaran. Aduh itu. Aja dia anak yo ngono. Apa sih hidup ini? Gedang ini ditik mang. Tanah dalam. Aku. Saya nggak ngalem, aku tak ngalem. Jangan ngeli ku panas. Ada regani yo sih koyo ngene. Waduh wanita lupa. Tak tuku 3 lekor. Timbun ya. Tak jotos. Ada 17 yang mesti. Bisa lek mari 17 ini. Lek Pak Mbak ngan Pak kita ya apa boleh dengan Oh yo. Biyen iku. Hei, timbun jengke Saiki jurapane ibu ini. apa? ini enggak larang ini. Ini kan 70 juta. Padine separuh. Masa mau Pak? Cek. Apa ngono? Kok nyentuhku pertama. Apa ya ngono lu? Ya aku isi nate polo iko. Lah ya milane jare sak Pak Tilere. Wah, kan mandi iki. Apa le? Hati-hati kok nyapa. Nang utawa. Bener ditulis. Oh. Ya apa dipijat sama dolet. Api yang ngono. Resmin. Mel Dendeng urung waras dendeng. mangan. Aduh. Cek nang lho. Aduh. Lah jenengan lek dodek ibuke mendel mawon. Bener bener. Dibel ora. Mau mriki teman-teman. Ono ya. Ini diuntungnya ya Pak Tau mau. Dicepuk. Sing ndek dhuwur wae gene kabeh. Lalu Pak Misti nopo? Pak Misti. Mak sing bojone mari gibus. Aku sing gersulo wala lek ngene iki jare wong-wong sing layat-layat. Susah Mas sing waras lha opo om. Entel ayat to. Cakongan wong lanang-lanang nggih embung. Apa maneh iki entek brase jare nang aku. Ya entek. Ngono kok buka ngono. Kau utang gak oleh. Kalian bukan itu ya utang. Aduh. Apa-apa sing tak layat. Iya, bukan Pak. ayat. Layat. Iki iki mang nek Loro, satu menen. Ya mari kok melembang gini. Terus menene. Aduh. Terus Kemis gano iki mang iki. Iki gano. iki mang. Nek kula kerja sama.
Aduh. Senin di Pak Dewi. Selasa berkembang. Pun yang ledakan. Jadi kok. Cute. Ngandem ya. Men lebih aku tak gak melok wis. Ngandem. Mungkin dari mana emang. Iyo. Terus aku munggah diku. Ya saya meninggal. Boten ya dikit. Di kono mang lho. Cili-cili. Lho gowo. Tapi kono nanti. Tinggi keripik. Aduh. Enggak no. Dia bilang gila. Tukang Foto tangki. tangki. Aduh. Allah. Tangki lu sing buat gede paling ngisi. Oh, enggak. Limo paling. Pacar bukan koncone. Bukan suju koncone wong ibu-ibu kok. Terus nah kate rono meneh sing delok bali sing mangkel rono. Bawa nang kritik. Karena aku jadi tandang iki. Aku ada tak kepengenan sing ngombe nang suara itu kok nang hotel kok. Ikut orang dia kan. Tentu nih. Iku. Makan. Allah. Boleh kok Iku apa ibu? Allah. Oh, halo. Ayo. Mak, sampean dadarane di endi, Mak? Wis tiga karo lu ya kan. Dek rengin nisor dhewe kok ngetan apa nanti? Ngetan. Diri Oh. dewi Ngetan, telur. telur. Aduh. Tani kuburan ngalor, mari ngalor ngotan. Ngalor. Saking bunga sampai guyub ke pingkel-pingkel ya. Aduh. Ratu mau. Aduh. Dek iki ya. Dek mari mudun sret, dek Oh. telur. Allah. Allah. Aduh. Aduh. Jam dhewe dulu. Aduh. Baru anu. Ini anak tang. Iya. Di sini dan Dalam. Jauh. Kali ini dek kono Aduh. merah. Allahu Akbar. Aduh. Tapi. Aduh. Allah. Hah? Aduh. Dah. Berapa? Apa sih dia? Menang tak? Gak kuat nih. Ojo metesek. Iya. Ojo ngungkung lah sing kena. Si kena ya. Aduh. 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 Ya Allah. Kan. Bisa makan ke sana. Aku sih. Ayo, dah. Bukan nyambut guys. Kok loro. Ajine dibutin. Ojo ojo ngomong ae. Ojo tukaran ae. Ajine dek ndi? Pun, bentar malih. Aduh. Saking senenge lho, ke pingkel-pingkel. Aduh. Kalau gak ada kode. Ya. Oh. Kaya polisi ya. Aduh. Itu di ndi ya nang ngono. Ya aku baru di pacar. Kan aku pamitan nang tempur. Allah. Terus gak mampir. Ada menenyan. Ada iki dari nang tempur. Allah. Allah. Ah. Foto sih. Ah.
Boleh. Mencong, Pak. Aduh. Diskon parah. Aduh, dia. Diskon. Nggih diskon. Niki saking murah nih kan, murah diskon. Iya Pak, gak ngene. Kok adane Aduh. Pak, sret nek ngene tok Pak. Ya Allah. Cerita nang Pak Jon. Allah. Aduh. Mau terusan nangis. Oh. Aduh, ya Allah. Ada meme ya, Pak. Iya bener iku. Iya, heeh. Pindah mana? Wis ngene iki, Dad. Aduh. Apa? Lho, lah iku anu. Aduh. Bojone Yayu, bojone Aduh. Wah anu, Julianto. Lho. Hei, tenani. Meter ngaji lho. Aduh. Meter ngaji. Aduh. Aduh. Nah, Aduh. Pun gereng. Aduh. Ayo kita bangun saat ini lenggah. Lumayan. Aduh, tibuk nek, Pak. Aduh. Wis sampe nganu wis kula pasrah nih, Mas. Sampe apa-apa akan wis. Aduh. Ketemu Mas sampe. Pun jenengan pun bunga ta. Pindah malih. Jerit malih pindah. Alhamdulillah.